Kacarita Lampeng Raden Permadi. Mandap saking pertapan Bukeratawu nelasak jroning Wanadri. Arso minggah sukuning Gunung Untarayana. Nelasak terjung keparang miwah terjung kepereng. Terjung keparang ereng-ereng ing jurang, terjung kepereng ereng-ereng ing gunung. Meyak gegrumbulan miwah panging kayu kekayon lan rerungkutan. Candraning wana. Ungker-ungker panging kayu, urang-urang kayu kang angker. Luwe gereng suluring randu alas. Candraning rerungkutan Tirtana Magetana Sawengdana. Tirtana suket alang-alang Magetana suket legetan Sawengdana suket rayutan. Sindung riwut jati mangarang-arang. Saya nengah lampeng sanga bagus dadyo gundaming buron wono. Cengaan kidang gembolo gajah. Jaya jaya macan kang belang. Gegering poro buron wono sami pating balber pating panculat pating taloser ngupat dipangun sen panggesangan. Ngira lamunono dewa darat lumbuing wono. Saya nengah lampeng prapteng gendo catur. Gendo dalan catur papatuning margo parapatan. Katrenjuh lampeng denawa ing madyaning wana. Kaget sing Sang Parto meyak grumbul. Ngore jotho gimbal mangkara jamang kaya bambu gandaning jalma manungsa iki. Thank you.
gunung pejagalan kalau ngosos keleweran pansamyo hamondong limpo ngembo daging palempalan mangking tekor wadah marus bujleng bujleng iblis lanat do cek cekan iki ono satrio bagus nelasak jroning alas satrio yen pancen duwe jeneng tak takoni sapa kang dadi namamu saka ngendi pinangkam satrio aku tambuh tak takoni sapa jeneng ngendi pinangkamu satrio tak takoni sapa jeneng ngendi omamu tak takoni sapa jenengmu babu-babu ditakoni ora tumuli sumaur mesam-mesem kaya ketemu bedangane anyar apa wedi liyen rotoh mut-mutamu inten ora gelemang suli rembug sekelimah tebak dadamu maut nyawamu satrio buta-buta waladalah takon marang aku ngaku luwe dhisik sapa praceka ngendi dongko ditakoni durung aku nyandak praceka ngantepake dongko keparat jamak lumrahe wong tinemu ana ing dedalan takon genti tinakon yo bener seliramu luput sing dadi penampak satrio yen kowe takon marek wong kaya aku ya aku aranku Ditya kala renggut muka ngono kang mburi aku Ditya kala renggut moyo aku satrio yen ora kabotan kowe tak takon Permati jenengmu sapa? Keparat seliramu wis weruh marang jenengku. Lho. Ditakoni Permati jenenge sapa? Lah kok ora gelem ngaku wong iki? Oh, lah butuhe golek masalah tenan kok, Gong kuwi. Lah piye to? Lah wong takon wis diwangsul-wangsuli dhewe. Ha kek ngerti to cah iya, Gong? Ya no wonder no. No wonder ki apa? Ya nek saiki Ndara Permadi dikenal buta-buta ndok alas ki ya no wonder. Tidak mengherankan. Sebab e, lho. Lah wong jamane wis jaman Facebook kok ya. Lah apa ya buta iki tekan Facebook? Ya iso wae no, jangan menutup kemungkinan lho. Kemungkinan itu selalu ada. Ngono. Oh, mai tau senengane ora gumun-gumun buta kenal Raden Permati kok gumun ampun dina anggur nang wayangan buta petuk Raden Permati ora ketang butane jermota mati mota mati gawe meneh sing mburi kuwi wong elek-elek do kedumal kedumule Petruk karo Bagong jenengmu sapa ola kowe nek kaya ngono kuwi jenenge ya menyalahi aturan. Piye takon ki ya arep ruwa kae ya aja ngangang aku jenenge sik kok ya. Oh kaya ngono ku aku wis prek ora usah diwangsuli kok. Oh ngono. Buta-buta. Apa kang dadi sediamu dene kowe ngalang-aling lakuku? Wela dalah. Apa ora ngerti kowe permadian iki alas-alas sengkeran? Mula kowe lumebu ing kene kowe duwe tujuan arep menyang endi ha? Ngetutake jangkaing suku krenteking karep lan krenjeting pikir.
Kerenteking karepmu arep menyang ngendi? Bocah iki lho takoni mulak wae. Eh aja mulak wae, takoni kok bulet. Aku sumedya munggah ana ing pertapan Nguntarayana ketemu marang guruku Begawan Padmanaba. Wah, adalah. Eh Permadi kawruwana. Gurumu sing jenenge Begawan Padmanaba iku wis mati. Wis ora ana ning kono pertapane wis kobong. Kowe kok ngerti yen guruku Begawan Padmanaba wis tumekani? Iya, wis tak tadah kala mangsa. Aku sing merjaya Begawan Padmanaba. Keparat buta. Yen panjen ngono kuwi kudu nampa pidanaku ora gelem tumuli minggat saka pangarepaning Permadi. Ketiban epeke Permadi lakon jengke langkuan. Weladalah. Kelundungi memet wandamu. Oh!
Nggih. Aku mundur perang karo Buta ra perkara kalah. Lah pripun? Aku ora betah mambu babe Buta kae. Wah, lha nggong. Buta niku tau sikaten kok. Oh, panganane wong jengkol, pete. Kadang yo batang barang. Nah, ampun. Batang wong barang. Buta niku ngger bangsa batange sinden-sinden ngono. Senenge mung jaman. Apa ya ning batang sindeng pangan buta niku nek batang yoko mboten purun niku buta niku. Oh, buta niku milih kok. Pusaka kuwi nggih. Lah kok cendak ngene Petro. Anten niku kok. Ah, kowe iki ora takon kuwi nek nggapi tigaman kira ya pas nggon kene. Dadi engko nek di cekel iki kepenak rak ngono kok ke kemajon iki le gawe antonan. Ah sampurane wong malah niku kursus natah napa pripun. Pun enten niku rewel. Ya wis sumingkira. Ngatos-atos. Eh ngriki jenengan ketoke nggih pun sayah tenan niku kula arahke le manah. Ngaten. Jadi Jepang panah niku. Ah wis sumingkira tak panahe dhewe butane. Disipat riyen. Nah, ngoten semene pe. Ah kurang dhuwur no. Dhuwur, rada dhuwur sithik. Angkat sithik. Nah, angkat sithik. Semene. Oh, keduren. Oh, mboten pas. Semene. Nah, niku pas. Wah, niku pas sirsat niku. Nah. Wong edan wong arep manah kok sirsat. Kula kinten nek ajeng golek woh-wohan niku panganane wae nek yamene kok. Oh, apa sore mau sik kurang. Ngatos-atos. Buta. Aja girang gumuyu. Kacarito raseksa kekalih. Raden Permadi wis nginten kalamonto kuwi dudu sabaining buta alasan. Katitik sanging sulah bawa miwah gandane marmo Raden Permadi datang kedangun sigron mangking gendewa asa nglepasaken jemparing pinangka pangrucatan ditya renggut muka mewah ditya renggut moyo kesrempet jemparing Raden Permadi badar satining wujud satring banjar patun manah satring widoro kandang. Thank you.
Jeng engu poyo margo sunyo margo talan sunyo sowong ngupoyo talan kang sowong iki tak waspadake kaya adiku Permadi. Iya Kakang Narayana, lah kok sliramu tumekana ing kene. Iya Yayi. Kakang Udawa padha waras. Yo, waras. Permadi. Apa Kakang Narayana? Sliramu tumeka ing kene arep menyang endi Yayi? Kakang aku sing takon. Kok sliramu ana ing kene karo Kakang Udawa, mbok menawa kok gek sing dadi buta loro mau si Kakang karo Kakang Udawa. Ora. Mbok tenen. Wis, mbok ngene nek nganti aku dadi buta. Ora. Dudu. Buta ya buta. Iki aku karo Narayana kuwi gek mlaku-mlaku kok. Ora lidok ujare wong daplok. Pun, ampun percaya. Sing dadi raksasa niku wau genah tiang kalih niki. Oh, kulo cateti wau ambune. Apa eneng buta nganggo duruno. Ambune lho niki padha. Lho ambune padha. Niki cetha niki nek sing dadi. Siapa tamu? Iki ndaramu.